nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyata ning tresno kowe sumaning wong liya bersama Citra Rimba Indonesia makarono ing ati nanging kudu aku sing duweni wis cukup lalekno timbang atimu lara mergo rasa tresno ra iso dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa lilake aku sumandi wong liya ora apa-apa ayo dek ayo asik dicari belo iki lho ya ya kasunyatane Kristo sliramu nanging atiku wis kudu duwekmu tindan sakrumu apa panjenenganku kowe tinggal itu atiku ayo atiku rong lilo kowe nyanding wong liya apa iki sing tak tampa kebasane gampang makarono ing ati nanging kudu aku sing duweni wis cukup lalekno timbang atimu lara mergo rasa tresno ra bisa dipaksa ya wis karena wis dalu bos langsung wae iki wis isuk langsung dirodat wae lek Pras lho iki ning ngarep lho Pras los ayo posisine mo Rono nah iki iya ayo ayo mo ayo pratanta sahabat loro rukun kasiji bisa sira kelawan ngaji Ing pat poso ana ing wulan
lamun kuasa ayo pronata awaruhana rukune Islam yoni kulimo sahadat rukun siji bisong siro lawan ngaji kabeh ketone manut salat kabeh talune daya Iqbal laksan main bulan Ramadan pengen lima kaji lamun kuasa wajib mainan wadon ilmu wajib mainan wadon ilmu Osoleren yang durang rusak bodohmu Osoleren yang durang rusak bodohmu Pindes, entah isek rotate. Ya, apa meneh? Siap, nanti dikasih limbungnya. Siap, siap mas. Cek tak ngantek rotate, tidak masalah. Apa? Pemuda. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama untuk agama Islam yang bermulia. Bukan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang bermulia. Bukan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Yo, ki Mbak Rindi, ki panitia lho sing jaluk lewung iki kepiye? Lewung Lewung tenan. Lewunge engko
ora apa-apa to. Yakin? Engko ora apa-apa ya. Ya, engko ora apa-apa. Oh, engko ora Engko ora apa-apa. apa-apa ya. Mengko. Ya. Saiki dikasih apa? Kusumalayu. Puspitanala sampun wae, Mas. Nggih. Mergo riko wis gandeng asta kenyolio anane kelaku jiwa kan son rasa lamun esem kuyumu kang katuning netra kusumalayu luntur malelo amung sira mamati kusumane dewi rikos janji
Ono murid anyar pun Des. Ki mumet le joget apa mumet le anu? Iki panitiane mumet. Mumet le joget apa mumet le napa? Lanangan di. Lanangan di urung. Iya iki, ayo urung bali ae. Urung subuh. Urung subuh iki. Toto. Toto, loro. Siki Keri iki. Awas. Ayo bos. Toto. Pramila monggo oke. Ya iki. Yo. Oke ya. Yo. Arep kene. Tak seperti aku. Oke. Yo. Akbar iki. Yo. Priye, Pak? Saiki lagu iki budal. Bar iki budal. Mulai. Pas. Oke. Ya. Ya. Ayo. Ya.